Diajak Anissa. Kapan koyo aku bisa gedhe melintang gayo indah terbulan ini no ngaturke matur sawise nuwun iki mau supaya ring lor ana sing paring rezeki tali asih ning bapake mboten kersa asmane sapa muga-muga lantaran sedekah ana bengi iki pikantuk lelintur jenengan matikel-tikel panjang yuswa kabeh apa wae pinanggih kelancaran pikantuk nugane Gusti Allah amin amin. Nggih, matur sawuh sembah nuwun Bapak. Asmane aku ya urung ngerti marak tebungan ora kersa piyaine. Ya muga-muga engko sing baku lancar samukawisipun lan tansah pikantuk lelintur rezeki kang kathah. Amin. Ya. Nggih, simbah sing tumurun iki mau wis tak sendikane dawuhe panjenengan. Lagune Kitir Sumilir ora kitiran iki. Apa kitiran silir? Pun niku kleru bener iki Kitir Sumilir niki mau pun kula aturaken ngapura mboten napa-napa. Oh dadi nggih jenengan ki enten mriku kala-kala ki ya mireng to lelagon niku kek keton jenengan mbok nggih niku lagune Kitir Sumilir Mbah dimirengke penak dijogeti ya penak nggih to nggih bunga seneng nggih ya mugi-mugi panjenengan le caos panglipur wonten mriki ya bunga sing mirsani ya bunga niku nggih niku monggo bareng suka parisuka seneng-seneng bengi iki caos panglipur dumateng warga masyarakat mendang setunggal kalih tiga lan ugi sak kiwa tengenipun mekaten nggih ya Mbah, jenengan Mbah niku lho, jenengan diawe-awe kiyaine kana. Oh, kan lho, kiyaine kana. Nggih. Oh nggih, monggo kula tuntun. Wah, abdi to. Rada ngadeg to. Wah, balung tuwa kok ya. Nggih, monggo.
Lho, tegese niku jenengan diparingi tali asih ning enek nawala utawa surate. Tak bukake nek jenengan buka surat ora ilok. Sing ilok sing nom-nom. Heeh, nek jemet buka kaya ngene iki ora ilok, aja dolanan kaya ngene iki gek meneng bae. Oh, sik toh wacane sik kok gampang nek rezeki iki dibagi anu dindung. Iki lho kok sik. Kene rada maji. Ora lan ngapusi. Nah, iki ana nawala. Pripun. Iki Pacanana. Oh, nggih. Pacanan. Nggih. Aku konan. Wis ki ya kono. Iki lho, iki kula waca. Nyuwun lagu sama dengan Lestari. Pun ya. Benten. Mbokku niku mamakku lho. Oh, asih, ayu. Jan puan, lah kene mbak sampean mboten kepencet. So. Nggih. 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 Niki insyaallah sak mangke dipun sedikani nggih Bu nggih. Nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang, seganten mugi sak mangke saged rata. Lagune apa wis dicawiske apa dhisik monggo.